wonten Pak Lurah. Sugeng sonten ugi Pak, kula sangat bantu punapa. Kula nyuwun pirsa menawi desa badhe ngandhakake lomba Agustusan taun punika. Nggih desa ngandhakake maneka warna lomba kanggo warga. Lomba punapa kemawon ingkang badhe kalaksani Pak. Wonten lomba balap karung, tarik tambang, lan lomba masak antar RT. Menapa warga saged daftar langsung dateng kantor desa? Nggih, warga saged daftar langsung UTW. Matur suwun sanget lewat ketua RT. Di acara lancar lan nyenengake kabeh warga. Yang kuyung acara punika. Nggih, partisipasi panjenengan badhe bantu ngedengake acara. Kula ugi badhe ngajak pemuda ing RT kula kanggo melu lomba. Matur suwun sanget Pak. Mugi acara lancar lan